Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo Met? Nyelok ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon jeluk ririn? Yo kan neng rin-rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karep ulah Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur. Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi sem. Gowo kopi sesuk. Pomo ning mahku tak susoni, Pak. Lho. Iso apa ning mahku tak susoni piye to? Maksudku kan yo bakal kopi. Tingkat iki pancen ketok jahat ta iki ya. Iya. Assalamualaikum, Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndondok kos-kosan ae. Kayak delivery order ya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti. Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Aba Abel Pinkan. Aba Pinkan. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek ini? Tanggung campur darat. Aduh kok gini. Pirang menit, Bu? Mbak, jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem no. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak kue nek turu Apa? Baleni maning. masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine Jarimu piye? Guyonmu lo marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalaran kulino nih lo malih sayang. Aku juga sayang. Tenane. Sayang, aku bojone uwong. Trai dulu kok jaran. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku rak tem PLN wis. Lah iso. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisannya nak truk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane.
Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iya tambah akeh sing kobong. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas aku dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lebih kan ya kena. Saman kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo make ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Apa iki sing arane janda pirang? Masalah iki lek tak pirang ki regane rada medun lho. Lah mosok guru-guru rambut iso banting harga. Dek bentuk tahu. Tak ireng to. Beh, ora nek rego belas. Lah wong-wong iki piye to leh nyawang? Wong alami mosok ora nek rego. Kayak saiki kan mayoritas janda pirang. Yo aja manut kancane duwe pedoman dhewe. Dene iki maksud pirangnya regane tawur. Mendak. Awakmu jane manis nek rambutnya ireng. Engko jawaku ki arep tak ireng kok dilek anu dikira perawan. Ya mosok perawan ora didelok karo rambute. Mangsa aku glekok jaran. Pirang yo ben. Ini parahnya. Sampean maju. Nggih, nggih. Yang niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali Nggih. tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 kaya kula niki nak. Nggih. Anu badhe wonten perlu sekedhik. Nyun sewu. Nami sampe sinten nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih tidak krit nek sampean. Badhe dakret dos pundi sih? Lasiana. Oh, nggih nggih. Lah nek sampean mriki nggih Dik Dola, perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, sebenarnya. Lho krungu napa mboten? Oh, kepiro mboten dublek lho kok. Sana iki merembek nang iki. Ya opo rek rek. Aku udah jenenge Lasiana tak kliro-kliro lho. Aduh, ya. Kenapa mancane jenenge kok? Lagi sampean niki Napa, perlu napa sih Dik Las? Anu kula mriki niki badhe nyuntuk. Kugekno jangan kunci sambel bobor, ngerti asal bobor? Ero aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu dicepot gak ngono Oh carane. ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kono tak jijik aku teko jublang kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngono cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono Ngerti ya? ta, ya meneh sih tak gawekno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kono cowek, iya. Iya no. Terus kon buka keker yuyu kon kayak sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Kole aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek enggak nyakot. Lah mbok iya to? Ndak kur jajal dikira moh ya.
Tak tumpahin yang dua. Terserah, arep ko samping, arep ko ngisor. Tak gue jalan-jalanan. Nek gak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Bangetan kan. Kebangetan piye, Mak? Arep badhe bakso beranak kok dadak tak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep mbok datang PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok meti ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhe bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mudak pinter. Gak ngurus ya. Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya K. Katak, Katak benar. kapal, Kapal benar. kontol. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Bangetan kan. Kebangetan piye, Mak? Arep badhe bakso beranak kok dadak tak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep mbok datang PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok meti ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhe bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Mbak, sampean ini wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa yo sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik no paling apa ora yo menggeh-menggeh kuwi. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isen to. Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngarit ke sapi, ngarit ke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora aku, Dek. Nek boten isen, serlok tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, iku wedhusku ku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa yo padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Yo ora, lah wong kok mosok gurune yo robot iki. Kok enek aidemu takok lho. Tara yo ora roh yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas, lah rung roh rasane kok. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukane yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho.
aja macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelute lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat mbok ngin. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wes ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 kuwi kekne bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukoknya rongsak. Kini rawakmu lah, aku moh ngambuk. Ojo mateni pasarane perawan yo Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Masa angger muni janda semakin di depan. Tara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok. Diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Ngrusak pager ayu, mboten pareng lho. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe lho. Hidup rondo. Ojo ngono to Mas, janda beneh lho. Ayo Dek. Cinta rondo sing kae. Pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh, iya. Upamane tenggene kula jendela, Jendela, meja, meja, segak, sego, kontal, mencelak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ra iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kayak kowe. Sing blusukmu tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kayak. Halo cah elek-elek yang saya hormati. Eleke tapi manis. Aku pengen takon ya. Gaya narep takok dadak nyak elek barang. Aja marah, aja emosi sik to, aku tak takon sik. Iya arep takok apa? Kowe nek tuku katok dalam kurung sempak. Nyapa? Kuwi awetmu pirang tahun to? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku ki bare ndengi tuku sempak ki. Bare ndengi ya. Iya. Tak dari dino Senin aku tuku sempak. Ya saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye? Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan Mas, mosok aku acting. Lah kok wis mbok tes kehamilan kok iso meteng. Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, gak terima meteng, muteng aku. Alah, paling kok koyo meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to Mas? Mas yo karo sampean Mas, sampean tok sing maju liwat sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki utangku kok ngisi yo dintoke meh kok bingung. Ayu tapi ora di bojo, beyuh leh melase. Yo wong truk kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo truk. penting sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cek murah-murah kita ki. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas.
Iya nek enek sing ditumbas, nek ora. Bojone kancane petang yo oleh ngono iki disile. Sedelono pira entuk tak cakok yo rumah kok greget jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih, nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki nggih filter. Jane ora filteran yo blegadus aku. Makanya aku ki filteran barang blegadus ora nek ayu. Endak sak menika. Ning lek ora di bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Yo banter-banter cocok rumah sakit. Lah aku mau piye, Mbok? Aku contohnya mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenekne belum. Lah iya apa ora? Kok nek wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya nek. Kowe lak menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto makanane apa? Manuk. Lah iya. Jangan malah duwe aku kroto. Ora enggak aku ning omah iki. Kroto. Lah yo mbah, wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku ki bare ndek ini tuku sempak ki. Bare ndek ini ya. Iya. Tak dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono iki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Kowe mudeng apa ora pertanyaanku ki elek-elek ha? Aja wis elek gak mudeng iso tak mod dasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan waret wi, kowe arep polah kaya apa gak bakalan jebol. Anja. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men etiologi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Ini parahnya. Dek, Halo Mas, aku harus ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe aku ora. Dek, gawekne kopi ndang. Kok saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget saponono beres ono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangan dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya sing takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran? Jarene tuh sing do masuk tangga. Ora sido. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. Ya koni ditelepon ora diangkat-angkat. Kare budal ngenteni raimu tok iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Nah, budal dhewe kono. Mari mangan gaji korban. Rasane awak kudu ngamuk-ngamuk pikirmu. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niku guru entuk tengok-tengok. Apa? Wong lanang aja gundul, nek di rumah kok entuk njur suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene becekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau delokan abane mlong-mlong kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok njur sendal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh padha mundak.
sing mudhun gerak karo suwal ngene iki. Wong lanang gak budak-budak megawe ngono kuwi lho. Damar gawe apa? Iso men wong lanang takon megawe apa? Kono nang kebun binatang ngono lho megawe kono lho. Kita nonton macan utawa dulang-dulang ula kobra ngono. Iso wong lanang lho takon megawe apa lho. Iya, iya. Bro, senengku cepet mudar lo ya. Motor yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to aku ki pokoknya love you sak kebon tenan ya, tenan. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak budal ngarit sik yo, Mang. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Dik, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anak wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir, Rek. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nah. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Angkri, Roma bisa ngarit. Kowe ora ngerti. Piye to yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Nek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Ah, piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Sampean ki yo ngono. Wis ero nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo ndene adol ngono kuwi apa ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal enak aku rung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percet iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Was sing sae. Iya, Mak. Was sing sae. Iya bener ora? Was sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Was sing beras was. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik.
Was engkang sae. Apa dah to? Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. Tapi nek calanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike, Mak. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo raimu ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ye? Kok muni elek iki? Wis iso eliminasi di mandiri aku iki. Wah. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah street engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tenan iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Bangsaku, contohnya mbok kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane wong lanang. Lah iya ora? Pokoknya wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek. Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya nek. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah dutek aku kroto. Ora enggak aku ning ngomong iki kroto. Cukup. Dek, Halo, Mas. aku harus ngomong. Ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to, Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Mangan ini, ngombe ini, wetan jai. Pilih rasane lali. Bayo. Apa ki? Opo melok-melok bae. Iki apa ki? Rahasia melok bae. Memang sampean roda. Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti ora ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke.
Ngawuran. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. Lah aku suka. Manor sing ayu. Lagi sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Bangetan piye mak ngerti apa ora? Disangre, mari ngono terus diumbah wopyok sangre maneh. Umbah maneh wopyok sangre maneh. Aku ya ngantek-entek pikiranmu pintu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. So-sone lho kok kepikiran bareng pikiran mateng digodhog, direbus, apa digoreng. Iki jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi mak. So-sone lho gak suka aku ngene iki. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara. Dek nyapa lho biayane karo awakmu lho. Aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa ro iki nek awakmu koyo ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing nurutne jarekku ndek iki cumane sapa? Lah yo kowe. Aku kena bakul sosis no lho ndek iki jare. Lah yo sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Lah piye? Pemaksaan nonton niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten sajian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Caget mau. Oh, kowe iki nek gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh, malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik yo, balik. Ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Cuacanya adem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik bakso, enaknya bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Asa kuwatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasari. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggani kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Rumah samu. Rasane manggene ngendi? Lho, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras. Watu. Terus Lho sembarang. Alah kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nek aku ngiwangi kowe Dik, nek aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jaremu urusan di Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rasa wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan lho. Sementara uang istri yang dipakai
suami adalah hutang. Lah wong rabi pengennya urip bahagia. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anja. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jar? Yo ngilangi stres to, Pak. Ya ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Pak, piye to, Pak? Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barangnya melek kualitasnya. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ya? Kok muni elek iki? Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah street engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah ta iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir? Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lo sak kecrotan crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barangnya Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen roh ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas.
Telung warna Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ora krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu apa? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Ya tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tanding. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek mentok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok dudui. Ayo. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak Senteng Rupiah kok malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah iki pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Suwe ora jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe, Bung. Males nyambut gawe kepingin soge. Yo gak iso le. Ndek kene iki nggene pelarisan pengasian, lentrek, puter geling. Lalek soge tapi gak nyambut gawe. Gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki yo nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda bendina ngene-ngene. Melekan bengi kaya apa ya golek dhuwit bapak Bunda iso ya Bunda lapo buka praktek perdukunan meneng-menengan Bunda turu-turu dhuwit teko dhewe gak iso le ngono iku le kudu kerja mulai wis kerja nyambut gawe Bunda iso ngekeki pelarisan ya wis kan iku rupamu kaya juwet gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki suram iki Indonesia lak ngene kabeh pemudae kerja iki tak delok iki duwe bakat ya kecepatan tangan nyopet gelem nyopet Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse lah bakule tampung kok ngamuk-ngamuk piye Mas Anu Mas tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo lah nopo to Mas kok takon omahku orang iki apa cici tak iwangane bakule tak iwangane ngeplaki sampean lho lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku ki wong pakon kok malah kok cek sadar ngono sampean iki wis sakjane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso kuwi ngono mereke Sunslick ora kok Sunse ngono ora oh alah beda to Mak tak kira ki Sunse lah untung ya Mak ya lah kuwi untung ora digerebek wong akeh ya wong yo ora ngerti kok Mak Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean karuan cek sadar. Kowe ngerti nggak kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa rupanya kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali ya di sama abang. Ah, nggak ngerti kan gue Dewan Perwakilan Rakyat.
Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? Ya kaya lah, Wis diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wis diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wis diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa Dik? Kesengsaraan rakyat. Ki nek awakmu diwehi nikmat no piye? Tiga nikmat tak nikmati, Nek diwehi cobaan tak lakoni. sijingkas. Nek diwehi aku. Tiga sampean, tak syukuri mas. Yes, masuk. Ngetes sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warnane neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu kowe nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jereng? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep teko apa? Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rak ya padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulane terus gawe neng omah? Lah iya. Kok kudu neng warung? Lah nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh mbagekne ki nyenengke ngono. Monggo Mas diunjuk kopine. Lah nek nang omah ngelungne kopi ngene karo nyentak. Endi iso ngrasake kopi? Ya pilih nang warung. Anjay. Aku ora butuh bondomu Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Wong wedok le ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Tak ombe uyon. Bi, basa Jawane angin puting beliunge apa? Aku ki wong Jawa Roh aku nek wong Jawa makane tak kei pertanyaan kuwi. Nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Nek sampe gak iso, jangan sebut namaku ulo paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya, puting. Puting. Lah nyapa bingung? Lah nyapa nggonmu mbok inceng? Puting kuwi pentil. Iso no lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ronda ya diopeni to Mas. Ya diopeni diragati barang piye wi? Ora mek dilarani ae lho. Nemu karo kondi wi, kaya roh-roh. Nek sekirane ora kuat. Mundur. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liyane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke tenan piye?
Lalu parkiranmu piye kok antri barang. Lho, kok jaran. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliung apa? Beliung kuwi beliung lah sing muter. Iya, Jang, gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter, Mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anja. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek dedok ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anja. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda artine. Beda. Kok iso ngono? Umpamane ya contoh. Jeru ya apa? Dalam lek tambah ika dadi jeruk buah. Lho niku lho pun kena lho. Jeru dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ika garuk kukur. Wis beda. Turu. Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko. Sing dikeloni bendino kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngane drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enek benere nek ngono kuwi. Iso ngentek-ngentek kuota. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Tuku kathok kleru klambi, ditumpaki tok ora dirabi. Kathok bolong dicokot biawak, bojone uang tumpakane penak. Basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale ora aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mengirung tukul. Dikerok apa? Ayo ben. Iki wis tuwek Mas anakku siji, mosok terima kok kuwan kawin tok koyo. Ya apa-apa to yu lagi anak siji lho, isih ger pokoke. Ki terus piye nasibe kok aku sampai mendung, sampai aku meteng di luar nikahan ke sak menika. Mondong meteng yo wis to, kok ribet-ribet mayu to. Apa kata netizen sak menika? Yuk gimana sapa sing ngawini? Halah rasa ngene iki. Sementing kan padha penake. Berarti dhisik masak menika bareng ngono kawin ki sak puasmu sak losmu. Oh ngono ya berarti ra bisa. Di wong lanang kok senengane kuwan kawin karo dikon jatah gelem. Ya wis lah ngono ayo ra bisa. Sak ra betaku wis kebut-kebut. Boten pareng Mas. Malah melek koyo kowe. Bokok jarang ramai. Ndang balik to Bi, ndang tak halalin. Cangkeme garangan sing kakean ngombe kopi cup. Mbok halalin emangnya aku haram ta selama iki, he?
Yo awake dhewe ben duwe ikatan sah ngono lho. Kok aku tak menikmati masa rondoku yang sedang naik daun nih lho. Lah rondo ya ono ya ini ora yo kesel apa piye? Engko nek wis kesel ngerondo aku tak rabi neh. Repot ae. Ya wis nek ora gelem tak golek rondo liyane. Wis sampe nggone ndi, Mas? Nang pantai. Nang lu gue. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Gak ngopo nek suwe-suwe. Nang kondok masin. Wis ben, malah ngawi. Mbak, rabi yuk. Galak lagi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anja. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Tak apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Ya ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini Papi? Lah napa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Aku dulu nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa ya apa yo terus gawe nutul rono rene ngono yo. Becek banget loh kamu ini. Malah pipi. Wis rai senaro tato sing gambar kodok kuwi ya. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Ada informasi aku Pak Blok jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti yo. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek iki lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa pikir kowe kok seru masaku kok bloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik yang nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ini iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapa ora mbok sewa. Ran bloko. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa Papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun Papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Tak apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Ya ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini Papi? Lah napa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Aku dulu nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis gone garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Gak usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek Mah. Engko budal karaoke golek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Bawa rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama kalau misalnya ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya Mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya.
Golek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam angkat Abdul sik ya. Oh iya, Mah, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Mbak, jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota i singkatno. Wong mendingno mbok pakani singkatan nek warek aku. Tung nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anja. Malam Sabtu. Lah malam apa? Iku malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, mas aku wayah jatah gak aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo. Wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Ngapa to Mas kok hewani kok lemes men klentrak klentru. Alah bangke. Kesel. Semrawut nang pikiran. Mumet apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie. Mie ketok enak Dik, cocok. Tapi nek cocoknya berikan ini ya sego goreng. Ya wes ah, sego goreng gak apa-apa. Nek gawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nak masalah kowe njak jatah ping 3 lho. Aku tanggap siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoke. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matenge lho, Mbak? Terus pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Engko maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iki kudu digawe ki nggo. Iki penghantam penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang engko iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Ini uyak-uyak engko ya. Kuwape gawane pokoke aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus ketake, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampai kandange kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lila, aja lali budal ya. Lek ngene uyak-uyak karo maca mantra, ya. Pujo pajapu taine ngasu, DPR sing ngusi aku motane budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kintang budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, marine lek budal, eling. Sangat gak cinta sama Mbak Wisan. Mas, bosan gak Mbak Wisan Wisan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya to Dik pamitan kerja karo ora cinta? Misalnya sama gini Dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, dadak ngenteni takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, ku senengan mie ayam sama lali.
Wong lali iki wajar to, Dik. Wong lali iki yo gaweane menungso. Mas gak cinta ambek aku, sama gak cinta kok ambek aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika. Orang ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Ojo mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misalnya 1 iki dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti kata-kata ning guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5. Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono nah. Terus nak ayah modar, terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribeti kowe. Ya senajan uripe sama ning urip putih gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu kiyo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra mbadok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upeni. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku. Muah. Salam. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini mas. Yo. Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik reyen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasak mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Ojo mie ayam, Pak. Bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi iki wis dikekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore, Pak? Ape awan wae, Bu? Ojo awan, Pak. Sore wae. Nek awan wong didu kerja. Takok, barang. Lah aku wis mak tukokno kado apa, Pak? Batinku yo tak tukokno bareng blonjongko, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan dibujo aku apa ora, Re, Pak? Nek senenge papek bojo aku. Alah, gedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Kak Nur, sampai tekon aku. Kak Nur. Balah, seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kowe. Ya sekali-kali toh, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora yo rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbek Innovi iki padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal. Alah gur teko ae lho. Apa salahe?
Gayamu tak kok dalan bayi padang apa peteng kok. Lah penasaran kok. Mangkane sentolopmu pasang moto. Piye lah masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Rekake takon. Tarah yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tarah yo lugu. Sok polos. Lah yo. Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, pon kliwon legi paing. Lah legi iki apa? Lah legi. Legi iki wonge cerdas tenan. Cerdas Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus wage kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tau lemes. Oh, ora tau leren. Nyambut gawe terus. Lah iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga ki termasuk kelahiran pon. Pon iki. Kok iso pon? Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dikalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih susu Ayu toh? Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh? Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirasa. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok ngecelok. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok gitu kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden. Oh, lah kok. Wong kon. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong sholat kuwi hukume wajib. Lah sapa sing ngomong tak tapukane lampene kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane YouTube ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa. Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yu teko jublang, kliru. Kok kon gak jijik aku iki. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono ta, ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon piye sak ngono kon? Ayo apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya no. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Oleh aku mangan sampe ketut yuyu teko gerdu ngono.
Ngawur ae kon niku. Arek kok. Tambah tuwek modal-modal meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetmu, segone gak angetmu. Masa sih aku ki sore njuk masak terus ya, Pak? Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Mas. Apa, Dik? Manuk kalian joki, mboten sah dikurungi terus. Iya karepnya. Dicolne ben bebas. Ucul tenan dikalah kucing. Ini gimana? Ngesak ning ngono lho ungkep manuk jenengan kurungi terus. Ambekane para ya sesek ngeten niku. Lu manuk ini kadung muncul moh mulai. Aku ucul gimana nopo. Mbak Nur, kawin lari iku nggawe jas apa nggawe training yo? Woi, Mak, kok malah ngelamun iku lho? Jelas nek kawan lari ku nganggo sikil lho, guys. Temen apa ora? Ora nek kawan lari nganggo jas apa maneh training, sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng meng to kawin karo lari-lari ngene ku ya kecer kabeh. Lah, apane sing cecer kabeh ku, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah ngono lho, nang kamar penak. Nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh, malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sajuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, gitu. Suwis Kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki enak efek sampinge. Lho ki jamumu ya enak efek sampinge. Ya enak no. Apa? Digething tangga. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya, Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah?